Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, bunyai, bapak haji, bu haji ingkang tansah kawula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur, ugi ingkang kawula mulyakaken wabil khusus panjenenganipun Bapak Haji Sundari, Bapak Haji Sofi, ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat jamaah masjid menika, ugi ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi wonten kesempatan dalu menika kula panjenengan dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila hadratin Nabi Khadir Abul Abbas Balya bin Malkan wa ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekh Bahauddin An-Naqsabandi wa Syekh Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'ana Allahu bi'ulumihim syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والmuslimat wa khususan ila arwahi khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan Mbah Kakung, Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah taala dipun ngapunten sedaya dosa lan kelepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesayananipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi ya dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala. Lan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang shalih lan shalihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga kita nglajengaken ngaos malih kitab Syama'il Muhammadiyah nomoripun 93. Bismillahirrahmanirrahim. Tasik nerangaken tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Hadis ingkang terakhir haddatsana Abdu bin Humaid. Imam Tirmizi dipun cirioti saking Abdu bin Humaid. Beliaunya saking Muhammad bin Ismail bin Abi Fudaik. Beliaunya saking Ibnu Abi Dzibin. Beliaunya saking Muslim bin Jundubin, saking Naufal bin Iyas al-Hudali. Naufal dawuh kana Abdurrahman bin Auf, enten namine sahabat Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku sahabate Kanjeng Nabi ingkang beliaunya kaya, sugih kaya wong kene ya. Jadi Abdurrahman bin Auf niku sugih, wonge ya loman, kaya wong loderesan. Tenan ora, Pak? Sugih loman cocok. Tapi nek sugih pelit ora cocok. Ngoten. Temriki Abdurrahman bin Auf, beliaunya sugih loman, lana jalisan, jenenge Naufal niki pinarak lenggah kalih Abdurrahman bin Auf. Wa kana ni'mal jalis, dawipun ya iki lho lungguh sing saiki lungguh karo Abdurrahman bin Auf niki. Fa innahu anqalaba bina zata yaumin, terus temriki wangsul balik dipinarakne dateng griyane Abdurrahman bin Auf. Cara jenengan des pundi Bapak Ibu? Koncone sugih terus dijak mlebu nek omahe, seneng ora? Seneng. Mesti jenengan njaluk apa? Kuwi. Yo duwe kanca sugih. Terus berhubung dewa konco api dipinarakne, yo nek ngomahku ae, yo ngono nggih siap. Akhire wadakhala fautasala, dugi daleme Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niki dugi daleme terus siram adus. Sawise adus summa kharaja wa utina bi sahfatin fiya khubzun walahmun. Koncone niki wae disuguhi daharan. Diparingi daharan sak leser, Bu. Dadi wonge siji nek nyuguhi sak leser. Apa temriki? Daging karo roti. Wong sugih, Pak, panganane ngono. Wong sugih panganane ngoten. Nggo, niki monggo dahar sak leser ora sak piring. Ya wong kene koyo ngono ora? Alah, percaya. Dadi nek iki sangkek sugih Abdurrahman bin Auf niki nyuguhi dulur iki lho kancane apik. Goh niki dahar sak leser, Pak. Sak leser roti karo daging. Falamma wudi'at baka. Pas nalikane delehne niki wau disuguhne, lha kok Abdurrahman bin Auf nangis, Bu. Nangis. Lah terus ditangleti faqatu lahu ya Aba Muhammad ma yubkika. Napa jenengan kok bar nyugi kok nangis? Enten napa jenengan iki? Faqala Abdurrahman bin Auf jawab ngeten, halaka Rasulullah, Kanjeng Nabi siyan niku lho ya kapundhut sedo walam yasba huwa wa ahlu baiti min khubzis syair. Kanjeng Nabi iki kalau keluargane sampai sedane ra tau mangan kaya iki. Bu. Ya Allah, sampai ni Abdurrahman bin Auf nangis, Pak. Kelingan apa zamane Kanjeng Nabi sing didhahar mboten nenten ora tau mangan roti karo daging sak keluargane. Mula Abdurrahman bin Auf dhek nangis kelingan zaman Kanjeng Nabi. Ayo ngapunten, jenengan nek mangan dendeng ngene ki nangis ora? Ora. Ora kelingan Kanjeng Nabi. Wae dhewe kalah mangan es kono. Iki sahabat saking ngerti perjuanganipun Kanjeng Nabi siyen. Kanjeng Nabi ramangan enak,
fala arona ukhirna. Memiliki lima huwa khairul lana. Teko aku lho, teko aku Abdurrahman bin Auf, wis iso ngrasakne enake. Zaman Kanjeng Nabi sian ora enak-enake, ora tau mangan daging. Bu. Ya Allah, ngono ya. Umate saiki wis padha penak kabeh. Mangan ya ora sampe ngono kuwi. Dhisik lho Pak, ngapunten saestu. Kanjeng Nabi iki jarang mangan enak. Ngeten niku, sekeco iki mboten atos. Paling nika kurma siji, jarang mboten dahar. Wong kene ya ngono apa ora? Ora. Sedina lho mangan ping 5, Pak. Esuk ngono kae. Esuk wis sarapan, pecel sak bungkus. Jam 09.00 nek sing ngeteri berkat tanggane arep digawe sak ceting. Iki. Kok jam 09.00 lho, jam 10 Pak wis mampir golek bakso lho. Ngono kuwi. Jam 12 nek ngeteri sompil ya dipaem. Kok jam 3 ya ngono. Nek ngeteri nek urung mengke magrib misak slametan tahlan. Ya Allah. Ngono ki apa ya dientekne kabeh, Bu? Ya dientekne, Pak. Wonge teko ora iki? Ayo endi wonge, Pak? Ngacung apa, Pak? Iki lho. Ngene iki ya ngono lho ya. Heeh, wis kondangan magrib ngono ki. Oh, misak yo neh. Ya Allah. Wis daharane tok lho ya, urung jajane lho ya. Ngono ku lho. Ya Allah, karek trimo penake Pak kula jenengan. Pramila syukur. Syukur awake dhewe syukur. Dadene akhir ngeten iki wis saged dahar sekeco, Bu. Terus niki mengke badhe kula terangaken masalah dahar. Dahare Kanjeng Nabi, aja ngremehne masalah dahar. Enten tiyang ora iso dahar lho, susah Bu. Susah. Temenan to nggih? Jenengan gadah sederek mboten saged dahar dulang medal. Susah repot. Ngeten iki. Lah awake dhewe coplak, capluk, mangan. Dadi syukuri, Pak. Lah teng mriki mengke nerangaken adab tata kramane dahare Kanjeng Nabi. Mengke dipun amalaken nggih. Sawise ngaji niki kula suwun mengke nek dahar kaya daharipun Kanjeng Nabi. Latihan sak iso-isone. Nek ora iso kabeh niru Kanjeng Nabi, wis titik-titik nyerempet kaya daharipun Kanjeng Nabi. Dawuhipun teng mriki nggih menika haddatsana Muhammad bin Bashar. Imam Tirmizi dipun criosi saking Muhammad bin Bashar. Beliaunya saking Abdurrahman bin Mahdi, saking Sufyan, saking Sa'ad bin Ibrahim, saking Ibnu Lika'ab bin Malik, saking bapakipun. Anan Nabiya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yal'aqu asabi'ahu salasan. Kanjeng Nabi niku nek dahar cekap ngoten niku diklamuti. Diklamuti kok apa, Pak? Heeh, dimuti ngoten. Salasan drijine telu. Jadi sing driji telu, ancane nek dahar Kanjeng Nabi drijine 3, jempolan, jari telunjuk, terus jari tengah. Jadi muluke cuma 3 jari. Wong kene telu apa 5? 5. Aku iki tekok lho, muluke jenengan 3 napa gangsal? Gangsale ngene apa ngene? Ya Allah. Kok enek to ya wong ngono kuwi. Piye? Wong kene kok. Apa meneh nek kuli nek Tegalan. Duh. Nek ngirim jam 09.00 panas. Wes ora trimo ngene, Pak, ngene. Ya Allah, yo. Ayo jajal engko diamalne iki. Nek sing sekirane kenek dipuluk telu yo ya. 3. Pamane segone ora mawut. Ngono nggih. Kena dipuluk ya drijine 3. Ngono, drijine 3. Ya ancane angel, Pak, 3 ngene iki. 3. Ngoten. Iki nek sing kena dipuluk lho ya. Panjenengan jangan bening dipuluk.
Ora kena. Soto kok dipuluk mboten nggih. Dadi sing kenging dipuluk 3, monggo 3, ngeten nggih. Ngoten, Pak. Jadi awake dhewe iki nek gangsal ya ora apa-apa, sing penting aja gedhi-gedhi. Aja gedhi-gedhi, nek gedhi-gedhi iki ngapunten lho, Pak. Lho nyapo Kanjeng Nabi nek dahar drijine 3, 1 tawadhu. Nomor kalih niku tandane beliaunya mboten rakus. Ora rakus, ora drembo, bahasane ngoten. Wong niku nek dahar kan mane gedhi iki kan ketara rakus ngono to ya. Mula cilik-cilik. Ngeten, ibu-ibu nggih ngoten. Bu. Biasane nek maam cilik-cilik nek kundangan. Nek ngomah ya ora. Nek ngomah pumpung alah omahku dhewe ngono to ya. Ya Allah. Wonge teko ora iki? Ora teko. Heeh. Aja teko lho, Pak. Loh, cilik-cilik driji 3 bareng ngono diklamuti. Ngeten. Loh, nyapa kok diklamuti? Sebabe nggih bisa jadi barokahnya makan niku manggone nek driji niki wau, Pak. Ora kok sing nek piring, bisa jadi sing barokahi sing manggon nenek driji niki wau. Pramila ken nglamuti. Pun mengke dijajal, Pak ya. Jajal. Tapi aku ngene, koyoke nek kundangan rawani nglamuti kaya. Nek kundangan, ancane kundangan ya sendok ngono to ya. Lho, apike muluk lho, Bu. Saene muluk, keranten ngeten. Ketika kita niku makan dengan pakai tangan, niku sudah langsung iso ngukur iki panas apa adem. Ngeten, iki panas apa adem iso ngukur tangane, Pak. Nek tangane wis demok wae wis panas, ra mungkin arep dilebokne teng tutuk. Leres Pak nggih? Ayo jenengan bayangne, umpamane bar nyiduk saka Magicom kok tangane panas. Apa arep dipuweksa, dipuluk, dilebokne? Kan ndak mungkin. Wis aja sik. Iki tangane wis iso ngukur. Ngeten. Lah nek ana wong ora muluk gawe tangan, gawe sendok. Wong sendok iki wesi, ora ngrasakne panas. Leres nggih? Sendok iki ora iso ngrasakne panas. Sing iso ngrasakne kuwi tangan. Nek jenengan panas gawe sendok, terus langsung dilebokne, ngono to nggih? Akhire terus piye? Mongah-mongah. Mongah apa to? Ngono to. Baru ngono ditokne malih. Soale nyapa? Pernah kepanasan. Pramila saene nek dahar gawe driji. Ngeten Bu nggih, kok gawe tangan kanan. Soalnya nek pakai tangan kanan, Pak, makanan yang dimakan dengan pakai tangan kanan niku ada enzim, bahasa biologi ini ngono jerene. Enek enzim, sing enzim niki nek masuk ke perut jenenge madara niki wau daharanipun gampang larut. Iki nek gawe tangan kanan. Ngeten nggih? Tangan kanan pun muluk. Dan jenengan kok nek kundangan dicepai sendok, ya aja muluk, Pak. Sana nek karepe dhewe. Ngapunten jere Pak Rojo iki muluk yasinan padha ora butuh sendok aku ngene iki. Ngono kuwi. Ya ora apa-apa, tapi ya umume kancane barang lho nggih. Umume. Pun. Dadi gawe tangan bar ngono mengke nek iso bar ngono diklamuti. Kanjeng Nabi siyen ngoten. Pun dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mriki ngeten, amma ana fala aqulu muttaqian. Kula, ngeten kula Kanjeng Nabi kuwi nek dahar mboten sendenan. Apike nek jenengan dahar aja nyende, aja senden ngeten iki. Ngeten, apike piye? Ya aja senden. Ngeten, Bu. Jenengan nek dahar sendenan ora? Mboten. Ora, apike ngono, Pak. Lah nyapa temriki? Ngapunten. Kula jenengan niku nek nderek dawuh Kanjeng Nabi, apapun yang dilakukan Kanjeng Nabi niku pasti ada alasannya. Enek alasane, Pak. Dadi nek dahar nek iso aja senden nggih, aja senden. Senden kursi, senden tembok, senden cagak, nek iso aja padha senden. Malih bapak-bapak sing nyenden malih ngwedoh. Ngene.
Ngapunten. Nek apike ngoten niku. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun haddatsana Harun bin Ishaq Al-Hamdani. Imam Tirmizi dipun criosi saking Harun bin Ishaq Al-Hamdani. Beliaunya saking Abdah bin Sulaiman. Beliaunya saking Hisham bin Urwah, saking Ibnu Lika'ab bin Malik, saking abaipun. Karena Rasulullah sak temene wonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu bi asabihi. Kanjeng Nabi nek dahar mulu as-salasi wa yal'aquhunna, kemudian setelah itu dikelamuti. Ngeten nggih? Dikelamuti utawa di apa iki Pak nek cara kene? Napa? Kelomoti. Leres nggih? Kelomoti ngono to? Komoti. Oh ya ora ngerti nggon aku kono dikelomoti nek ngarani. Komoti ngono to? Dikomoti. Ngoten niku sunahe ngoten. Apike mula ana wong ngamalne ngene aja dilokne. Wong kok ora tau mangan piye kok ngono kuwi kok diklamuti. Aja ngelokne lho, Pak. Enten aja ngelokaken niku wong niku nindakne lampahipun Kanjeng Nabi. Pun. Yang terakhir haddatsana Ahmad bin Mani. Imam Tirmizi dipun ciriosi saking Ahmad bin Mani. Beliaunya saking Fadlu bin Duken, namine Duken. Fadlu saking Mus'ab bin Sulaim, beliaunya dawuh sami'tu Anas bin Malik. Kula tau mireng saking Anas bin Malik, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh utiya Rasulullah. Kanjeng Nabi pernah diparingi bitamrin kurma. Wai kurma Kanjeng Nabi faraaituhu yaqulu wa huwa mut'in minal ju'. Sangke luwene Kanjeng Nabi maem kurma nyenden. Nek di awal wau niku maem mboten pareng nyenden. Lah niki wau Kanjeng Nabi senden sebabe nyabo sangke luwene Bu. Sangke luwene wis ora kuat, beliaunya niku maem kurma karo nyenden. Intine kula jenengan nek dahar nek mboten nemen aja sampai senden nggih. Bu, aja sampai senden. Tapi nek jenengan wis lawe ngene kae, ya monggo. Iki mboten haram, Pak, cuma tata krama. Tata kramane tindak lampahe Kanjeng Nabi nek mboten lawe nemen ora lemes tenanan aja nyenden. Pun. Sakniki tak urutne. Niki mungkin ngaji masalah dahar mawon insyaallah kathah Bu. Niki mungkin jenengan angen-angen nggih. Ya angen-angen mulai awal sampai akhir. Wong nek gelem dahar kaya Kanjeng Nabi, insyaallah dadi wali. Amin ono. Minimal wali apa? Wali murid. Minimal wali murid, Pak. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi, Pak. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Innallaha ta'ala la yardu 'anil 'abdi. Sesungguhnya Allah Ta'ala sungguh ridho datang hambanya yaqulu al-aklata fayahmadu 'alaiha. Sing ketika makan maem bakde terus ngucapne alhamdulillah. Ngeten Bu, maem alhamdulillah. Niki diridani Allah Ta'ala. Wong niku nek diridani Allah Ta'ala, Pak, sak ndure wali, Pak. Insyaallah jenengan sak ndure wali. Wali kekasihipun Gusti Allah Ta'ala. Dahar muni alhamdulillah. Biasane ngono apa ora? Aja gangge-gangge lho, iki tenanan yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur ngoten. Wa yasrabu asyurbata fayahmadu 'alaiha. Ngunjuk setelah ngunjuk ya alhamdulillah. Niki diridani Gusti Allah Ta'ala. Wong niki nek tinggal moni Bapak Ibu, kula jenengan golek ridane Allah Ta'ala dengan makan bisa, dengan ngunjuk bisa. Piye wau nek dahar ya ngucapne alhamdulillah,
nek ngunjuk yang ngucapne alhamdulillah sak sampunipun. Jadi ketika kula jenengan iki dahar ngunjuk syukur datang Gusti Allah taala. Pun pertama nek dahar panjenengan sedaya cuci tangan. Biasane ngono apa ora? Ya Pak, nek Tegalan nek sawah kae Pak dikirim, ngono kae ya iso no mboten Pak? Pak tenanan Pak iki Pak. Kalau dikirim lho Pak, jam 09.00 jam 10 lho Pak. Dari kae tangane iki blondrah lemah. Ngono kae iso ora Pak? Iso. Iso ya namongi ya, iso. Soalnya nek lho wong nggon Allah ra telaten ngono kuwi. Ya iso. Lha iki lho Pak, adabe wijik sih. Lho nyapa Pak Bu? Soale ketika makan kan arep niki dilebokne. Dipun lebetaken. Lah nek tangane reget umpamane nek najise ada kotorannya kan padha kali nglebetaken kotoran. Leres to nggih? Pramila cuci tangan dhisik. Ngoten. Monggo niki latihan yo telaten awake dhewe telaten. Nek reget cuci tangan. Pun. Nomor kalih niat ngibadah. Kula jenengan nek dahar niati ngibadah. Nek ngunjuk niati ngibadah. Ngoten. Lantaran nek dahar muga-muga kuat anggenipun salat. Dan lantaran dahar muga-muga kiyat anggenipun poso. Dadi dahare dadi ngibadah. Bu, dahar iki hukume mboten wajib lho nggih. Mboten wajib niku mubah, Mbak. Jenengan sedina dahar mboten ya ora diganjar. Mboten diganjar. Cumane jenengan niati menapa niku ngibadah dadi ngibadah. Mula ben supaya kula jenengan iki mubah dadi ganjaran niyatono ngibadah. Paham Bu nggih? Ngono ki niate piye teng ati. Yes, aku dahar arep salat muga-muga kuat. Aku dahar iki arep poso muga-muga kuat. Kuwi jenenge niat manggone teng ati. Yo biasane ngono apa ora? Ora. Omongan-omongan ngono nae Allah entek siji ngono to ya. Merning sak rodong lho entek ganti sijine. Sijine entek ganti rengginan ngono. Wonge teko ora iki? Biasane sing ngemil iki jaler apa setri to? Setri. Ya lho wong wis ngaku lho. Lho ngapunten Pak, ngeten iki niati ibadah. Pun nomor 2, nomor 3 nggih. Nek dahar aja mencela makanan. Tidak boleh kula jenengan dahare ora oleh ngelokne panganan. Kok asin timen to ya ngono lho ya. Bu, garwan jenengan ngene apa tau Bu? Asin temen to ngono kuwi. Tau mboten Bu? Halo nate lho Pak. Jarene asin timen to. Jangan kok kaya ngene. Apa mbok wae apa iki to iki? Kalau jarene kelek. Ya sing ngapunten. Lho awake dhewe ngene lho Pak, ngapunten Pak, nek dimasane ora enak, cara Kanjeng Nabi dawuh teng mriki. Nek enak daharen. Ngono, Kanjeng Nabi ngoten. Nek eco sir dahar. Nek mboten sir, basane mboten enak, ngene wis ditinggal. Mboten dahar. Kanjeng Nabi ngoten, ora mencela wong kok asin timen, apa mbok campuri keringetmu to nggih. Wis kaya ngono tambahan. Lah, ampun, ini tidak boleh mencela. Kok watos timen to ya iki? Ini panganan apa? Ini kok empuk timen lho, tidak boleh. Ya apa meneh rame lho Bu. Iki rame becekan Pak iki. Leres nggih? Rame becekan. Lho ono undi-undi wates. Iki jane undi-undi apa botol to jane. Lho ora oleh. Mboten pareng. Mbok menawa. Malih mbok menawa enek gedang cilik-cilik sak jempolan. Gedang kok sakmene. Sugone lho ya. Ngapunten. Aja nyelo panganan. Sir ya didahar, ora sir mendel. Ngoten nggih? Iki terutama bapak-bapak ngapunten. Nek sing masak kan ibu-ibu. Ngono. Nek sing ngrasane kan bapak-bapak. Ngapunten Pak nggih. Biasane nyelo mboten jenengan Pak? Mboten, nek wong kene dimasakne insyaallah nyenengne kabeh kok.
Ngono, aja sampai ngelokne panganan. Kuwi padha kalih ora ridho peparingipun Gusti Allah taala. Carane ngene, Pak, tak warai. Nek jenengan dimasane kasinen, ngapunten nggih, ngapunten Pak. Mbok menapa masane kasinen wis ora patek dirasakne, ditekoni. Enak Pak, enak. Enak ngono kuwi. Padahal kasinen lho ya, padahal kasinen enak, pol enake. Ngono. Tapi aja mbok entekne. Tenese rasane titik mawon. Lho, nek jenenge mangan niku nek enak, Pak, mesti imbuh. Ibu-ibu ya harus peka, Bu. Jarene ngomong enak kok titik lho, tandane iki mesti ada apa-apa yo. Yang rasane, waduh ternyata kasinen. Lah dadi bojone ngomong enak wae ternyata ngapusi apik, orang gelak nek bojone. Ngeten nggih. Lah ibu-ibu ngapunten nek masak ya tili ono Bu, walaupun poso lho Bu, walaupun siam jenengan nek poso ya tili ono nek masak. Ojo terus nek poso engko batal. Ngapunten. Pancene siam nek niliki aja dilek. Aja dilek lha piye tumpangno ilat. Ngene, contone lho ya, endi ya tak contone iki ya. Ketokane tumpang ilat no, til wis aja dilek. Nek jenengan lek batal posone. Ya cuma ditumpangne nek ilat, wis iso ngrasakne Bu. Jerene ngono to ya. Wis rasakne bar ngono dilepeh. Ngeten, nek jenengan niliki kok ditumpangne, enak iki. Bar ngono kok kurang asin, tambahin neh. Kurang neh. Iki posone jenengan batal. Posone batal. Loh, ketarane kan ngene iki ngrasakne iki lho ya, kuwatir, tapi ora dingelmoni, cobi. Jenengan mamane masak ora ngerti takerane. Ki ora wani nyicipi, teko ndoto bojone sak omah wone iki padha poso kabeh. Ki wancine buka kok kasinen, pegel ora, Pak? Pegel ya gara-gara ora dirasakne lho. Pramila dirasakne tapi ditumpangne ilat aja dilek nggih. Nek dilek posone batal. Carane ngoten. Pun dadi aja nyacat panganan. Selajengipun nek badhe dahar maca bismillah. Ya iki lho Pak, awake dhewe iki ngaji niki mengke koyoke yo enteng, tapi ya jarang dilakoni. Ngeten iki. Jadi maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Nek ngono kedawan bismillah tok ae, bismillah. Ngono tok. Ayo, biasanya maca bismillah ora, Pak? Alhamdulillah. Bismillah. Maten songkor ta mriki ndonga, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Jenengan bayang nih artine, Pak. Ya Allah, barik lana fima razaqtana. Jenengan barokai apa yang jenengan paringaken dhateng kita. Apa diparingne? Ya daharan iki. Wa qina adzabannar. Lah wong jenenge maem mawon wis njaluk pengen slamet saka neraka. Kan ya apik to niki, Pak. Lantaran dahar iki lho nggih, kok tambah wa qina adzabannar. Diembel-embeli muga-muga jenengan tebiaken saking siksa neraka. Allahumma amin. Maksude ngene lho Bu, nek dahar muga-muga dibarokahi Allah taala ridho. Nek Allah taala ridho dhateng kula panjenengan lantaran dahar dipun slametaken saking siksa neraka. Allahumma amin. Lantaran dahar. Bar ngono bismillah terus dahar. Terus dahar niki muluk to ya? Muluk. Ayo to Pak dipraktekne Pak. Iki lho enak to kuwi. Ayo dahar. Kok malih mentelengi aku. Ibu-ibu pun telas, Bu. Ayo to. Nek sing kene sing urung telas sing mburi kono lho. Nek sing mingking kono, Bu. Pun selajengipun lha nek ngene, Pak, umpamane aku lali ra maca bismillah, Pak. Mbok menawa lali lho ya, sangke luwene langsung nyekel lep ngono iki. Urung sampai bismillah. Niki panjenengan di tengah-tengah pas kelingan macane ngene. Bismillah awwalahu wa akhirahu. Ngeten bismillah awwalahu wa
akhirahu. Apal Mbah? Ayo Mbah baleni Mbah. Bismillah awwalahu wa akhirahu. Nek mbok menawa lali kuwi di tengah-tengah maca kuwi. Ngeten nggih? Dongane. Selajengipun nek dahar saene sareng-sareng kembul. Ngarane apa Pak? Kembul. Kembul apa gembul to kuwi? Kembul. Apike nek dahar bareng-bareng, Pak. Sareng-sareng. Ngoten niku kembul bareng-bareng. Wong niku nek dahar disarane Kanjeng Nabi bareng-bareng. Mula nek jenengan piyambakan golek kanca. Bu. Bu. Jenengan nek dahar golek kanca ya. Sapa kancane? Anake yogane dijak bareng-bareng. Kanjeng Nabi nggih ngoten to nika. Nek dahar nyeluk tanggane, ayo mateng. Melu kene maem kene. Nabi Ibrahim nggih ngoten, Pak. Nabi Ibrahim niku nek dahar masak mateng nyeluk kancane. Nyeluk tanggane, ayo wis mateng iki, melu maem mriki, monggo ngono ki. Urung dahar sadurunge tanggane mlumpuk. Sadurunge tanggane padha sami dahar, Nabi Ibrahim dereng dahar. Wong kene paling ya ngono ya. Pak. Tenanan ora, Pak. Dadi ngeluki kancane, ayo dahar wis mateng. Kuwi Nabi Ibrahim. Apike dahar sareng. Gawe Kanjeng Nabi tem mriki dadine wong loro, engko iso cukup dadi wong papat. Papat dadi 8 sak teruse, Pak. Kuwi dahar. Siyen ngapunten cerita Pak. Kula siyen mondok iku jenenge sak pondok. Mbok nek saiki Pak. Lare pondok ini jak urunan kadang wangel. Dadi ayo masak bareng-bareng ngono ki. Sing duwe beras lumpukno berase, sing duwe bumbu lumpukno bumbune. Ngoten niku Bu, gek ketel, pirsa ketel nggih. Apa ya ketel iki apa Pak? Priok. Lah kriok apa priok to kuwi? Sing ketel ndamel ngliwet lho Pak. Ndamel ngliwet. Alah sameten iki Pak. Namung sameten iki. Jadi masak ndamel ketel niki wau sak pondok. Sak pondok Bu, ngapunten. Bareng ngono dilumpukne masak mateng, disilep. Bahasa silep apa cara kene ya? Napa Pak? Disilep ngono. Disilep kumpange kresek terus ditutup ben mateng. Ngoten nika. Terus sambil gawe jangane. Mbuh jangane apa? Kaya kae lho Bu, sambel jos kae lho Bu. Bojone wis dijosne purung gak? Sak cethuke Pak. Wis nek godhong ya godhong kuwi dimasak, enek dong gedang ya dong gedang, enek dong waluh sampai jenenge suket teki lho Bu dimasak Bu. Bu. Kowe modele ra tek percaya to jenengan iki. Suket teki lho Pak, uwi-uwi nek latar Pak, diret Pak dimasak. Ngoten niku. Masyaallah. Dan dhisik ngono ki, sampai sandal bareng pernah dimasak lho Bu. Tenanan. Lho jenengan model moso kok ngono to ya. Sandal meli lho Bu. Sandal meli swalo ki kan ya empuk to kuwi. Lah jenengan model ora percaya. Ngene lho Pak. Wong nek teng pondok ora enek sensasi Pak. Sensasi golek wis mbuh apa ae Pak. Sak cethuke enek sandal lumpukne Bu. Dilumpukne sandal meli swalo dilumpukne diirisi cilik-cilik. Jadi dijak urunan ra gelem Pak. Ra gelem ya wis sandal diirisi cilik-cilik Pak. Edisi masake wengi. Masake wengi wis mateng. Mateng nek pondoke ciri khase ngono kuwi. Dijak masak ra gelem, nek mateng padha ngruyuk. Kuwi mateng ngono ki kruyuk Pak. Diomongi, aja didudoi. Sadurunge wis cukup mangan jadi dudoi. Wah, akhire Pak mateng, maem wis pokoke telap-telep. Telap-telep. Ora ngerti dimasak apa, Bu? Anda. Wis mateng telas, Pak. Terus cerita, biasanya nek lari pondok nek bar maem wis ote-ote, nek sing rokok ya ngrokok, ora ya namung ngono. Lho ngono ki ngapunten ya cukup lho, Pak. Ya padha wareg kabeh, Pak. Padahal sak ketel lho ya, sak ketel sak panci. Kene wong 20, kadang wong 15 ngene yo cekap, Pak. Ya tangane kadang ngrowo-wayah ngene iki. Ya cukup ya wareg kabeh, nyatane ya padha gobyos kabeh. Ngoten niku. Lah terus diceritani, mbok pangan iki apa ngono. Boh enak wae. Padahal napa, Pak?
Sandal, Bu. Dadi wong iki nek ora enek kepepet mbuh kreasine opo mangke enek. Masyaallah kemutan zaman dhisik. Godhong waluh lho kasar, Bu. Iki dimasak. Dhisik saiki, santri ngono, penak, Pak. Jam esuk pituke karek nyiduk. No, bar dhuwur karek nyiduk. Bengi yo karek nyiduk. Penak, Pak nggih saiki. Alah ibu-ibu, Bu. Mengki dicobi bojone dimasakne apa? Sandal sing ra gawe-gawe lho irisono ngono kuwi. Lah kok kenyal-kenyal iki apa to yo ngono yo. Oh ternyata sandal. Oh, kikil ngono ya. Ngapunten. Ancene ngoten niku, Pak. Wong nek iso nek dahar nggih golek kanca. Mboten saene ngoten. Pun mengke diamalne nggih. Amalne bareng-bareng. Kalau kadang pengen ngeten iki Pak, pengen jadi nek mancene maem bareng-bareng ngeten iki jan saestu lho Bu, niku mengenang Bu, mengenang sangat. Apa meneh nek panjenengan ini dijak bareng. Kapan-kapan nek gemah kono, Bu weber kloso Pak, ngono nggih. Ayo mengki bapak-bapak, ibu-ibu sing nggawa sego, enek sing nggawa gurame, ngono ya. Cocok ora? Tapi gurame digoreng lho ya. Cukurene urip. Kowe sing ngene, peh nek kono buweber bareng, maem bareng, peh sekeco, Pak. Nikmat, Pak. Iki barokahe maem bareng. Pun. Saene sareng-sareng nek maem. Salajengipun teng mriki nek dahar gawe tangan tengen, aja kiwa. Kanjeng Nabi dawuh, "Idza akala ahadukum falyakul biyaminih." Nalikane panjenengan dahar gawe asta tengen. Maten wa idza syariba falyashrab biyamini. Nek ngunjuk yo gawe tangan tengen. Bu. La fa inna syaitana yakulu bisimalih. Mongko jenenge setan nek mangan gawe tangan kiwa. Wa yashrabu bisimalih. Setan nek ngombe yo gawe tangan kiwa. Mula ana wong lo deresan nek maem ngombe gawe tangan kiwa kaya aku ora ngomong, Pak. Ora ngomong. Aku ora ngomong lho, sing ngomong sapa nggih? Oh, tak praktekne saiki. Ngene, Pak, ngapunten, tak praktekne. Ingin atas kula tak praktekne to nek ngunjuk tangan tengen. Ngunjuk gawe tangan tengen, nek ngunjuk maca bismillah riyin. Mana ta? Terus diseruput ping 3. Ojo langsung ditelasne, Pak. Ngeten, titik-titik. Bismillahirrahmanirrahim. Ngelak, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ping 3 nggih. Alhamdulillah. Ngono kuwi carane ngunjuk. Biasane ngono ora, Pak? Alhamdulillah. Ya wis ngene ping pisane, wis paham kabeh to? Aja kon baleni neh. Jadi bismillah, terus diseruput ping pinten? 3. Terus ngucapne alhamdulillah. Ngoten carane. Aja tangan kiwa, jane ora dosa. Mboten dosa. Cumane akhlak kita ketika makan dan minum pakai tangan kanan. Kok nek tangan kiwa kaya apa nggih? Ya setan. Ngapunten lho Pak, ngapunten ibu-ibu yo ngono. Kok nek yasinan nek koncone gawe tangan kiwa aja ngomong setane mangan. Ngono, aja ngono lho. Tukaran lho Pak ngomong nggih. Setane ngombe. Aja ngono. Nah, iki yo ngapunten dipek dhewe ae. Dhewe ae. Lho ngene lho awake dhewe kadang kala wis ngajine kadang kala lali, Pak. Gawe tangan kiwa to yo. Dalem maam kerupuk. Oh maam kerupuk tangan kiwa. Oh ngene dadine iki mulo terus sing siji gawe tangan, kerupuke gawe tangan kiwa ngono. Dan kriya-kriyuk ngono, Pak. Ngene yo. Lah piye yo mboten sae. Walaupun kerupuk yo ndamel tangan tengen. Ngeten nggih, tangan dadi mulo. Lha apa langsung ngene to, Bu? Kalau yo dahar tambah kerupuk kan ngoten ta niku? Yes, niki carane dahar. Ngapunten sanget. Niki kula terangaken kersane awake dhewe iki nek dahar
kaya Kanjeng Nabi nul maksud kula nggih. Pun. Lajeng wau gawe drijine telu, bar ngono diklamuti. Nek ora iso ngono ya sae driji gangsal nggih. Terus aja gedhi-gedhi, ngoten. Dieling-eling aja gedhi sedengan ae. Terus nek sing sae Pak, dar niku kalih ngomong jane Pak. Nek dari kalih sambi ngomong jagongan Pak apike Pak. Saene ngoten niku karo anu panen pirang ton Pak jenengan tapi. Karo maem ngene iki Pak, karo jagongan. Saene ngoten. Mula temen iki didhawuhne aja madani kaya wong kafir. Wong kafir nek maem meneng ae Bu. Meneng ae. Dadi apike kula jenengan dahar tambah karo kon jagongan. Jagongan nyuwantai. Ngeten iki terus pundi kabare sehat. Ngeten iki kalih dahar kalih ngomong. Tapi yo di sela-sela niki wau. Nek ane ngene wo ngono. Iki tenanan Pak. Nek dahar pas enek daharane ngomong kan yo ora iso. Sambil dahar. Jadi wis karo jagongan. Iku sing sae tambah ngoten sambil berbicara. Tapi enek koncone lho yo. Nek koncone kok duwe ngomong dhewe. Enek koncone sejak omong. Ngoten, alhamdulillah. Wis ngomong dhewe ora kaya wong anu kuwi. Wong stres kuwi. Wong ngene. Allah. Naudzubillahi min dzalik. Oh, niki rada dawan jane. Selajengipun nek dahar mbok menawa disuguhi teng piring ngoten nika, utawa leser, niku dipendhet saking pinggir. Aja tengah. Ngapunten, dadi maeme sangka pinggir, Pak. Aja langsung dimuk tengah. Dadi sangka pinggir, titik-titik. Ngoten. Dadi barokah niku teng tengah, kula jenengan mengambil dari pinggir. Mbok menawa kula jenengan iki undangan ngoten nika lho nggih. Undangan kok pinggir. Saene ngoten. Selajengipun teng mriki nek mbok menawa daharan umpamane wae niku idangane sami aja ngranggih nggone kancane. Ngenten aja ngranggih. Wong padha jeruke kabeh nyeluk Kang, jerukmu Kang nek ngarepmu Kang. Ngono kuwi. Padha-padha jeruke nek ngarepe nek jeruke lho ya. Sik njaluk ngene kancane. Lah, ngono iku mboten sae. Kecuali ngeten, kecuali lho. Ngajenge panjenengan jeruk nek temriku ana salah, ana pamane anggur, ngono ki nyuwun mboten napa-napa. Aku njajal kuwi anggure kuwi ngono ki. Nyuwun nek kancane, mboten napa-napa. Mboten masalah. Ngeten Bu nggih. Tapi nek padha aja sampe njaluk ngene kancane. Ngeten kuwi nyinggung bahasane wong awakmu lho nek jeruwe nek kono mesti njaluk nek kene. Kan nggih ngoten to nggih. Njaluk wong liya nek beda. On. Selajengipun temriki nek dahar sak samunipun napa niku panas, maksudnya iki aja panas nek dahar. Saene niku dingin dalam keadaan adem. Nek awake dhewe kan boten, nek ora panas ora marem. Leres Pak nggih? Dadi salah, boten sae. Apike kula jenengan iki nek dahar ngenteni ademe, saene ngoten. Umume nek ora anget ora enak. Leres Bu nggih? Wonge teko ora iki? Ayo njajal ngacungo pundi wonge Bu. Lah modele wong kadang wis adem ngeten iki nek Bu sing ngenten Bu, ngeten njaluk dinget. Ngeten nika. Enten apa mboten? Lho, apike didemne sik. Mula nek kula jenengan dahar mengke dalam keadaan dingin, yo penak, yo nyaman. Ngeten nggih? Didem sik. Nek iso aja didamoni. Aja didamoni ngene. Ngapunten Pak, ngapunten. Wong damoni daharan iki mboten sae lho nggih. Ora apik. Nyapa siji enten dawuhne ngilangne barokah. Nomor kalih wong sing jenenge damon-damon tiyang kadang kala nek damoni iki metu Bu. Metu apa nih Pak? Ayo to jawaban. Wong kadang damoni ngono iki lho ya. Iki mangke metu apa nih? Heeh. Lah nek enek wong ngerti daharane didamoni no, delalah jenengan pirsa. Lah kaya disirami ngono to ya. Lagi kan mboten prayogi.
Boten sae damoni aja ngono kibasi. Basi ngeten, iki pati ngeten nggih. Pati saene ngoten, aja damoni ngunjuk barang nggih ngoten. Ngunjuk niku saene aja didamoni. Wis bene ben sak adem-ademe. Soale tiyang ini nek asline damon iki saru to, Bu. Saru, apa meneh bahan mangan pete lho, Pak. Perman pete mangan jengkol damoni pisan. Dan dilalah kae rasane kaya jengkol padahal. Lho ngene iki butuh ilmu ngeten iki. Pun selajengipun teng mriki wau nek dahar aja senden to nggih. Aja senden nek ora luwe tenanan aja senden. Ya samawon. Lajeng nek dahar ngunjuk aja karo ngadeg. Iki lho sing sering. Ngeten Pak Bu nggih. Nek enten mboten ya wancine dahar ngunjuk iki karo ngadeg. Kadang karo mlaku ngono kae. Nah niku mboten sae, mboten apik. Saene kalih pinarak. Kula gadah rencang, Pak, teng Surabaya mriku, mondok teng luar negeri teng Yaman. Niku pernah nyuwun donga kalih Mbah Yai. Dan nyuwun donga katem gurunipun, nyuwun donga enten niku ngalap barokah. Setelah didoakan, terus dia mau langsung ngunjuk temen niku. Langsung ngunjuk teng ngajenge gurune, disuweneni, ditukani. Ijlis ngono. Ijlis iki dorong. Aja karo ngadeg dukani kalih gurune. Jadi adabe kula jenengan nek dahar ngunjuk dalam keadaan lenggah. Aja karo ngadeg. Dene karo ngadeg ya ora dosa. Namung boten sae. Paham Bu nggih? Alhamdulillah iki rame wong duwe gawe. Sakniki kan modele prasmanan to nggih. Prasmanan. Lah sing gadah damel pangapunten. Kok menawa saniki modele prasmanan cepak inggon. Cepak inggone golekno kursi. Kersane tiyang nek dahar ya enek tempate. Kadang pancene wis njimuk ge ora enek nggon. Ngono nggih, mboten enek nggon. Terus endi iki? Akhire sak cethuke ya ngadeg, Pak. Ngoten niku. Enten to nggih? Dan enten kita harus bahasane memfasilitasi tamu kersane saged pinarak. Ngeten nggih? Dan pun iki ya perlu diingilmoni ngene iki. Anu zaman saiki modele ngono jimuk dhewe nggih bener. Tapi ya awake dhewe madosaken nggih. Kersanipun saged pinarak. Ngeten nggih? Saged pinarak. Pun. Yen nek jimuk pancene prasmanan kae ya los-losan ora, Pak? Ayo ta Pak aku tak tekok, Pak. Ngono kae. Umpamane lho ya enek gurameh, lele, endok, ndok ceplok, ndok glundung ngono kuwi. Ngono dijimuk kabeh ora, Pak? Sik to. Ya Allah. Ngono dijimuk kabeh ngono iki. Lah piringe cuwile kok dibeki kabeh karo lawuhe. Delok-delok lho Bu ya, delok-delok. Ngesakne Pak sing digawe duh becek piro iki. Ngono malian. Ya Allah, wis muga-muga barokah ngaji niki mengke sae nggih. Sae. Pun. Selajengipun iki mengke ngajine masalah mangan ayo. Masalah mangan. Ancene kathah niki wau, akhlake kathah. Teng mriki aja niyup nggih. Aja niyup, aja ndamoni daharan, aja ndamoni unjukan. Kemudian prayogi. Aja niki lho contone iki tokane gelas Bu. Sing wingking ketawis nggih. Ngeten iki. Aja ambekan balik teng mriki. Jadi posisi nek pas ngunjuk niki nafas tidak boleh masuk ke minuman. Jadi ya rodok diempet ngono, Pak. Diempet. Soalnya nek ngono terus ngene. Ngono lho Bu. Terus niki kan angine mlebu balik nek rene ngono lho iki. Niki mboten apik. Pas posisi ngunjuk ditahan nafase nggih, tahan nafase. Terus teng mriki mbok menawa ceblok utawa rontok, cipratan iki Pak, nyeblok teng ngandhap, asalkan mboten kotor dipendet. Dan bahasane ceblokan rontokan nggih ning arani nggih. Niki dipendet, kecer. Nah, kecer dipendet. Asalkan mboten kotor dipendet. Bisa jadi barokah teng mriku. Mula dhisik kula diaturi Bapak Ibu nek maem aja kecer. Ngoten kuwi rapi, mboten sae dipendet Pak. Pendet dhisik ngono.
Lah bocah saiki kan mboten. Terus bene. Lah ada ngulam apa niku tiyang mliti ngeten, Pak. Nek saiki sak piring. Nek sing ceblok 5. Iki wong siji, nek pamane sak Indonesia jenengan bayangne. Cebloke ora 5, tapi sakmene. Karek ngepingne. Ki nek dadi beras kira-kira pirang ton. Kan nggih ngoten to nggih? Kita harus menghitung seperti itu. Bahasane cara wong Cina ngono, Pak. Kita prediksi nek ceblok ya dijimuk. Jadi mula apunten sangat kula sering diaturi kali Ibu, nek maem jimuke titik-titik wae, ngono to? Titik-titik ae engko nek kurang imbuh neh. Aja sampe maem ora dientekne. Ora ora dientekne pitike. Tenan ora, Pak? Seto wong nek mangan ora entek nyebabne pitike mati. Lho kok mati tambahan? Napa, Mbah? Dibeleh kok ngono. Kok dibeleh? Iki lho sik to. Aku dhisik percaya nih, Pak. Maem ditelasne. Engko nek ora ditelasne pitike mati. Seharusnya kan ra mati, Pak. Seharusnya. Iya. Oh kewarek kan wong kene mesti jawab to ya. Maksudnya seharusnya tambah urip, tapi nek ngedeni ngono kuwi, nek engko ora mbontekne pitike mati. Iki asine iki ngeden-ngedeni entekno. Ngono lho Bu nggih, entekno. Iki jaman dhisik diaturi ngoten. Mula kadang kula nelongso, Pak. Bocah lho santri diomongi, jimuo, imbo sak karepmu. Tapi engko nek anu telasno, bocah kadang jimu akeh, Pak. Wong kula sampe ngerti jenenge Gunung Semeru lho, Bu. Pirsa Gunung Semeru ora jenengan? Piring semene lho, Pak. Piring semene, gunungnya semene. Iki urung sampe ndelene kerupuk urung enek, Pak. Aku sampe ndelok tok wis wareg, Pak. Ya Allah, kadang udah ditelasne ngesakaken ngeten niku. Sakaken jane mboten napa-napa. Maem monggo sing penting ditelasne, ngeten nggih. Dadi nek kecer dipendet kersane barokah. Salajengipun mriki wau nek cekap dahar dikapakne, Pak, nglamuti. Lajeng donga. Donga bar maem nika, tasih apal mboten nika? Alhamdulillahilladzi at'amani wa asba'ani wa saqani wa arwani. Apal ta nika? Aduh lali. Alhamdulillah. Ngono ya nekno ya. Nek ngono apal. Alhamdulillah allazi at'amani wa asba'ani wa saqani wa arwani. Kuwi donga bar maem. Sapa wonge bar maem donga niki wau, Pak, dosa-dosane disepuro kabeh dening Gusti Allah taala. Allahumma amin. Dongane ngono nggih. Minimal nek mboten saged ngoten tak warai sing ringkes jawabne alhamdulillah wareg alhamdulillah mari ngelake wis ngono ae. Apal ta kuwi? Apal alhamdulillah wareg ngono wis wareg tenan ngono ya. Wis jenengan tambah paham syukure saestu niki dosa-dosane disepuro dening Gusti Allah. Allahumma amin. Terakhir temriki nomor 19 ndongakne tiyang sing maringi. Jenengan nek diparingi tiyang garan dongakne nggih, dongaaken muga-muga rezekine lancar. Muga-muga pokoke ndongakne, Pak. Diparingi didongakne. Bar ngono cuci tangan. Nyapa kok kon cuci tangan? Kadang kala ana wong bar maem kepedesen mripate. Lah nyapa? Lali ora iso akhirnya terus ngene, pedesen. Lah pramila cuci tangan, adabe ngoten. Pun ngeten mawon, enten sing tanglet mbok bilih. Nggih. Napa? Nggih. Oh ngoten. Dadi iku Rebo Wekasane kapan ta niku? 17 niku Agustus.
Oh niki 17 Sapar tadi 17 Sapar. Nggih, tadi enten namine Rebo Wekasan. Ngoten ta nika? Rebo Wekasan. Wekasan niku akhir. Rebo niku ya dina Rebo bulan Sapar. Nek ngarani Rebo Wekasan. Kapan yo mbuh niku mboten ningali niki wau. Jadi Rebo akhir mungkin dipun tingali nggih, Rebo akhir bulan Sapar, rebone kapan? Niku teng kitab mboten beto niki wau. Kitabnya namanya Dairobi. Tapi napa Bu? Dairobi. Kitab Dairobi ndawuhne jadi Allah taala nurunaken 300.000 balak bilahi. 300.000 balak bilahi sing ditemurunne teng Rebo wulan Sapar, pase akhir. Mulane ning arani Rebo Wekasan. Pramila di Rebo akhir bulan Sapar kan nglampahi salat sunnah 4 rekangat. Temriku rekangat per rekangate maca inna a'taina ping 17. Terus nggih. Ping 17 kulhu falak binnas. Kulhu falak binnas tunggal-tunggal. Insyaallah ngoten niki niku. Jadi inna a'taina ping 17 tambah kulhu falak binnas tunggal-tunggal. Itu per rekangat. Kersane dipun tebiaken saking bala ilahi musibah. Allahumma amin. Dene umpamane mboten nglampahi, temriku ngekeh-ngekane sedekah. Sedekah niki iso nolak bala ilahi. Ngeten Bu nggih. Alhamdulillah pendak Rebo insyaallah ngeten gini. Pinten? 12 Agustus, sok 12 Agustus niku Rebo akhir bulan Sapar. Sapar apa Sopar to Pak jane? Sopar, sing bener iki Sopar lho ya. Tulisannya kan sot fa ro. Ki waca sofar. Lah teko lo deresan dadi Sapar. Mbah jane wong kene iki piye ngono ya. Sopar dadi Sapar, maulud dadi mulut. Wis wong Jawa piye Pak. Sing penting ibadah nggih. Ibadah. Pon niki wau amaliyah bulan Sopar dilampahi dalu ya monggo, dilampahi siang nggih monggo. Nek dalu malam Rebo. Ngeten nggih. Nek dalu malam Rebo, nek siang ya enjing utawa bar duhur. Monggo kersa. Donga muga-muga dipun tebihaken saking bala ilahi. Niate ngeten. Niate ampun diniati salat Rebo Wekasan. Boten bareng. Ora oleh usolli salat Rebo Wekasan. Boten bareng. Diniati salat hajat utawa salat lidafngil bala. Bareng nek ngoten. Tapi nek diniati salat Rebo Wekasan justru boten bareng. Saged ditampi nggih. Muga-muga ya barokah ngaji, barokah salat-salat sunnah, terutama di salut diresan dipun tebihaken saking balak bilahi. Allahumma amin. Pon enten mawon enten sinanglet malih. Napa? Nggih. Nggih. Becek. Iki ampreh slamete piye nek becek? Becek niku mbuwuh. Ngoten to nggih? Mbuwuh utawa ya becek, ya mbuwuh. Terus pun dicara Islam, Islam ngeten niki Pak. Asline nggih. Asline tiyang niku nek mertamu, bahasane silaturahim niku kan disunahne nggawa hadiah. Kresek lho ya wong apal lho ya. Dadi nek wong mertamu bahasane silaturahim niku nek Islam mengajarkan membawa hadiah. Hadiah ya apa ya sak kersa panjenengan, sak duwene jajan ya jajan. Dene banyu ya banyu, sak duwene panjenengan. Iki disunahne nggawa hadiah. Ngeten cara Islam, cara agama ngoten disunahne nggawa hadiah. Lah terus teko ndoto pangapunten sakniki hadiah ya ditulis ya ora Bu. Nah, ditulis sause ditulis engko dhek sing nggawa hadiah
Calone nek umpamane duwe gawe terus dhek yo balekne. Ngono to nggih? Balekne. Lah jenenge ngeten iki, Pak. Iki cara teng kitab enten niku gawe. Jadi nek tiyang seperti ini jenenge ora kok ngewehi hadiah. Tapi sejenis kaya dene utang, Pak. Kaya utang nggih. Kaya utang soalnya kan iki calone balekne. Ngono to nggih? Balekne. Sing asale nggawa beras 3 liter, dhek duwe gawe dibalekne beras pira, Pak? 3 liter. Sing dhek nggawa sanggan mi siji, minyake 5 liter, dhek nek duwe gawe dibalekne mi siji karo minyak 5 liter. Kan iki kaya dene malih utang, Pak. Sebabnya apa ditulis? Ditulis pramila jane apike saene Bu. Bu. Iki aja mbok demo lho ya aku ya. Iki tenanan cara hukume lho jenengan kok ngono lho, Pak. Lah iki jane kula jenengan nek pancene becek wis diniati sedekah mawon nggih. Niati sedekah lillahi taala wis paklek wis krana Allah taala nggawa hadiah. Lecoke pamane awake dhewe gawe dibalekne yo alhamdulillah, ora dibalekne ayo balekne awake dhewe nek becek biasane mbuwuh diniati apa nggih? Sedekah krana Gusti Allah amprih senenge. Lah mbok menawa kula jenengan gadah damel dheke mara biasane kan dibalekne alhamdulillah, dene ora dibalekne ya masalah wong kene. Ya alhamdulillah wong niate jenengan sedekah lho, ora golek balen lho nggih. Ngoten lho, Pak. Asline, Pak. Lagi sing aku iki ora trimo kuwi, Pak. Ditulis di lemari. Ngapunten. Teko ndoto nek bar duwe gawe kuwi ngecek, Pak. Ngecek ngene. Bu. Delokan kene to, Bu. Aku iki nggone Pak Slamet ke kaya nggawa sak slop ya, jajal tak delokane. Lho, kok ora gawa sak slop saiki? Wes ngene iki. Saiki kalau Yukitun ke kaya aku rono iki nggawa dhuwit 50 to ya, cetak delokane. Ngene iki. Lho, kok selawe ngene iki. Lah, ngene iki malih mangkel to. Mangkel soalnya niat budal wis ora niat sedekah, Pak. Ngeten iki. Dadi ngapunten nek iki kula jenengan ditulis terus akhirnya arep pengen balik nek iki ora dadi hadiah. Ora dadi sedekah jenenge utang. Kudu dibalekne. Oh. Ya Allah ngono to, Pak. Dadi ngati-ngati lho nggih, ngati-ngati. Ayo diniati saiki iki musim bubuh, niati sedekah nggih. Sedekah dibalekne alhamdulillah, ora dibalekne alhamdulillah. Ngono lho, Pak. Kadang moro ping 5 nek balene ping pisan ra cocok. Wonten iki jane piye? Lho ngapunten. Moro ping 5 balene semene. Yo, piye niki ngono ki? Bangkrut cerang malih ngono. Lho diniati kabeh sedekah nggih. Sedekah. Ngoten Pak Haji nggih. Wis saged ditampi ta niki? Piye? Ijabah boleh. Tapi kan umumnya ngono kuwi dibalekne. Mulane terus bahasa ngurefi umume ya kon balekne kaya padha. Walaupun mboten enten ijab kabul, ngati-ngatine ngoten. Bu, iki tak ceritane terakhir iki. Bayahe kula iki nembe gadah damel sekitar 3 tahunan. Niku meling kali kula, meling kali santri. Ngeten iki, aku niatku duwe gawe krana Allah taala. Wis aja mbok cepaki kotak nek ngarep. Ngono kuwi. Aja mbok cepak. Iki ngapunten lho Pak, ngapunten. Aja mbok cepaki kotak nek ngarep. Wis ana wong njaluk aja mbok cepaki. Sampai ngoten niku. Akhire jamaah padha teka. Lho kotake pundi? Kotake pundi? Mboten damel didhawuhi mbayah mboten pareng. Saestu mboten pareng. Kotake pundi panggang ngene, Pak. Akhirnya jamaah sing ngapunten jamaah padha golek kerdus, Pak. Kerdus. Tadi kerdusnya dilumpukne padha dilebokne nek kerdus.
Terus mbayai namung ngene tok, aku ora njaluk. Kono sing wehi ya wis ngono ki. Ngono. Loh, ora ya ngono to, Pak. Oh, lah awalnya kan niatnya ancane ora masang, ancane ngoten niku. Terus wong-wong padha golek kedis dhewe-dhewe, Pak. Bingung, lah piye tujuane arep yo ngono sedekah, niate mbae asale ngoten niku. Delalah padha ngemblungi kerdus yo wis. Terus dawuh, ya aku ora golek, terus dhek ngewe yo wis, malah ngono. Bu. Nah, iki cerita. Pramila pangapunten balik wau nek arep nggawa dia diniati sedekah nggih. Sedekah ngeten mawon Pak Haji. Sampun nggih. Alhamdulillah. Wis ngeten mawon. Mulane kuwi catatan yang berharga iki zaman saiki kuwi. Kitab apa Bu Bu? Kitab bacaan. Lah iki nek wancine buka, iki musim saiki panen, Pak. Panen. Loh, tenanan wingi rencang kula sampe ngeten iki. Kamu becek ping pira? Ping 8, Pak. Sedina ping 8, Pak. Ya Allah, enek sing ngomong aku ping 15 kok. Aduh, panen tenanan iki ngono iki. Kabeh diniati sedekah nggih. Nek dituntun dengan ilmu seperti ini, kita akan selamat. Selamat wis tak niati sedekah krana Allah taala, wis nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi, nek silaturahim nggawa hadiah sak gadah-gadahe. Ngeten Bu nggih. Alhamdulillah. Sampun wis aja tekok becek. Tekok becek neh. Alhamdulillah. Oh, goro-goro yo tekok ini ya ora apa-apa lho ya. Ngelingne. Muga-muga sing becekan ya padha tamune kathah ngono ya. Ya muga-muga ora gelem nampa. Kok penak timen ngono. Alhamdulillah guyone ngono Pak guyone. Sampun nggih? Sampun mboten mawon donga tinonga. Muga-muga ngaji ngene iki beto barokah manfaat. Saged leres-leres diakeni umatipun Kanjeng Nabi sing pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina min khairi umurid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Kirang langkungipun yen pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.